Kancil lan Pak Tani sawijine dina Kancil mlaku nang ing pinggir alas. Ora kerasa lakune tekan kebone timune duweke Pak Tani. Nonton ana timun ijo kanton seger. Kancil dadi luwih sabanjure Kancil lingok goleki sing duwe kebon timun. Amarga ora ana Pak Tani, Kancil banjur mangan timun. Siji mbake, siji nganting wareg. Wetenge wareg sawise kerasa wareg Kancil banjur mulih alas. Kancil dadi tuman marah menyang kebon timune Pak Tani kuwi mau. Saben dina Kancil nyipuk timune Pak Tani. Suwe-suwe Pak Tani kerasa menawa timune sayang kelon ndak sithik. Pak Tani banjur ngerti sapan sing nyolong timune kuwi mau bareng wis dadi indhek lan ngerti menawa sing njipuk timun iku Kancil. Pak Tani gawe jebakan kanggo Kancil. Pak Tani gawe wong-wongan kang diwenehi pulut